Kinasih dari akan Prabu. Apa itu? Hati gerwong santarin bos
Capil Indonesia. Was. Oh. Baru mana Oke Bu, ngatos-ngatos. Oh, kan. Pamitan sampai ngono. Awas. Awas. Betul. Hei. Oh. Hei. Oh. Oh. Iya. Pergi udah lompat mas. Kita orang kayak kotak itu nih. Ya, kita satu kita kotangan. Boleh. Oke. Oh. Awas, ya. Itu kabarnya takut gitu. Iya no. Apa banyak? Berarti lagi. Oh, ayo pakai no, ayo ngomong di bed. Ayo. Ngomong no. Untuk no pasti akan capek berkali. Capek sakti. Alam halus. No!
Lucu alam bos. Bos. Wih, kotaknya dari celana gue. Ayo lo, ayo lo. Udah orang kali dulu kan? Apa ada? Udah. Oh. Biar bos. Biar. Oh. Coba kok. Kita cari sih. Oh. Nggak sadar kok belayu. Apa nyawang tempat jamang ya? Itu kan. Oh. Biar. Ayo dulu. Aku dulu. Pukul. Oh, biar. Oh, Metro. Iya. Oh, bilahin sakaring awal masuk dalam sikap. Saksi langit bumi hanya saja. Oh, memang kanting sang paling ujung banok. Nanti kemakaran lain akan disingkat sekaligus. So fantastic. Saya. Jadi begini. Orang lagi mau kalau balik. Oh, tapi cukup dong, Mas. Mas Pros, lah kan sore urung adus ta. Lah kuwi karo Pak Senowi ditusik banyu gak ndi lho. Kuwi pagi lho kuwi. Ngapur ae kowe.
Kuwi wong wis didongani terang-terang ganyangan mandi kembang pitung rokok lho kuwi maki. Ngawur kuwi. Lewat nak kena yo wis keluar kotane. Lah kuwi mong kan sik-sik kuwi mong kotangi sapa sing wajib kok kuwi. Cek tarik sik, tarik tangan. Itu kota. Iya masih ra kena kok juga sampean pepete ra bene sampean iki. Yo iki lho pasti ngelakel yo iki lho. Piye. Lah ora disebul gur. Guru nota guran. Ora. Lagi mau kaget to gendongan kecapil. Lah metune kiwo iki padahal. Ora kena iki. Enggak bos, apa bos? Emang wis dicoba kontrol. Ayo. Lah ora kena iki yo, Jun. Lah piye jejak? Jajal bos bos. Gusti Pangeran Gusti Kakang Jagat. Kawula nyuwun tambahi pangastu. Kamu sing kaya sing ana sak jroning kedhi punika sing tak cekel wonten ing tanganmu. Saksenono. Iki Ora. nyapa? Wae Joko Mantra padahal dipo saweran iki. Lah sawerane wis ora kok. Wah, tak aku hidup lho, Bos. Iki isole. Hah? Wah, lah iki. Nah, iki ibu-ibu metu kabeh. Iki lah, ya sing diteni ya. Ayo iki. Yo, ayo adegan. Pasane pakai lagi. Aduh. Ayo bos, terus ya. Apa tuh, Bang? Oh, kawan baik. Ngomong dari dua, ngomong dulu. Kakak, saya ngabar. Pegang sami kembali. Satu orang yang motor mobil. Wes. Ayo. Ayo, ya kalah. Memang kenapa Sing salah kowe. Ora, lah kuwi mau iso buangkan kan kok mburi barang piye to, Bos? Kowe salah wae rada mburi ngono lho, mburi bari ket. Nah, berarti nek ngono tak anu kiting. kita ngobrol beras. Kuwi mau Piye? Kita ngobrol saja kalau beras lo. Lah ya kuwi lho, wis nyekel beras lho. Nyekel beras. yo ora iso. Terus pokoknya dengan gaya yang saya ini enggak loh. Amin. Lah jare ini mungkin ora nyekel beras. Iki tak iso ora? Loh ya wes, yo yo. Berarti goblok, berarti mangan ora iso nyekel beras lho. Wong apa emang anti apa ya? Loh, goblok. Gak durung dadi teko apa? Intip. Lah yo, coba kowe berarti. Nah, wong. Saat ini sego intip. Nah, intip lho, salah aku lho ada. Wes. Lah yo maino piye maino iki? Ora mesan cah loro lho, meneng ya kan ojo to. Jangan toh, jangan toh. Oke, Ketoke iki mau ojo coba jawabine salah iki, Bang. Lah apa? Ngono.
Hati lo. Ini bahaya lo ini. Bahaya lo ini. Iya. Oh, ngomongin kira dulu saleran. Gua etrek. Ganggu. Etrek. Apa kamu? Etrek apa? Iya. Nah, ngomongin semangat bos. Nah, tolu ya. Piye? Yuk suara goblok. Ayo, bos. Tahu guys. Udah. Apa aja mau ini amin dulu bulan ya bulan Apa? oh yang bulan Mau orang jauh. men silang mas Iya. Terus potong. Apa guys? Gue dadak gemak nenek. ojo bulan ini di dadak gempa kan ini kalau Ponorogo Ponorogo Di. lah ini jangan kamu asli Ponorogo Ponorogo nih. Ponorogo nih di. orang-orang itu kan ini loh pedang reok Mas Dayun Iya. oke masuk Iya. lanjut Lawas asli. Lagi malah besek kalau umumnya tanggung jawab udah makan kok besek
Piye. Saiki jadi artis sih mas. Wong ngono. Panjenengan yang mau artis sih. Oh, kayak mau sing lagi teko kayak mau permaju rene. Nah, saya katur ini. Ya. Emang tak kalau emang kon permaju rene emang tak teko emang. Wayai jam piro tepane jam piro. Nah. Cek. Ya.